Sallu 'alan Nabi Muhammad Sallu Nabi Muhammad Sallu Nabi Muhammad Dulur-dulur, kanca-kanca, sehat? Bahagia? Bunga Bungah? Muga-muga kabeh sing sugah bunga. Anak e sholi-sholiha. Cita-citae kabul. Amin. Hajat e abeh sing onok panggonan mriki kali Allah taala di ngapura seduso ni. Amin. Muga-muga kali Allah taala dicedekno rezekine. Amin. Dihalalno rezekine. Kanthi bungan donyane. Bunga akhirate Allahumma. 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 Mulutmu hari mautmu Wonten kata pepatah sing dawake kula kali panjenengan ayuk diuneng rengeng ben isa kali sampean jaga jenenge cangkem. Cangkem iki cili. Tapi dawane ombone luasé luweh tekan donya lan isine. Nggih napa Cang Aja kakehan cangkem wis niku tok nggih khususe Jamaah Darul Mustofa. Slamete uwong gak kakehan cangkem. Rumah tangga ayem kerono gak kakehan cangkem. masyarakat apik bener kerono gak kakehan cangkem. Nggih napa Ora kepleset nglarakno atine guru mergo gak kakean. Molane ayo dijogo kabeh. Lek sing wis kakean cangkem dangak. Ora oh, no barang sing halal. Lek jaman koyo ngeten. Siji tok mudune teko langit jenenge Banyu. Muga-muga mawon kanthi rahmat Allah. Amin. Banyu nyu sing runtuh kenek batuke sampean kenek sirahe sampean awak e sampean kabeh dadi pelebur dosa-dosa niku amin ya sabab biahe kula kalih panjenengan saged cedhek kalih para guru polo alim ulama sing sok kalih Gusti Allah bakal diduduna nuri Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi Kanjeng Nabi Muhammad Pokoke bengi iki aja kakean cang. Kakean ati ayo sing penak ganti nyebut la ilaha ill